Tak omongi ya. Ku nek diandani kancamu kuwi mbok dikrungokno ya. Aja sak penakmu dhewe, aja sak rumasamu kowe bener dhewe ngono lho. Misal kowe kan nganu ya, dolanan sosmed kuwi lho, dolanan sosmed, kowe kenal karo wong garangan ngene lho ya. Dikandani ki ora percaya nek foto profile wong sing ganteng kuwi to, sing berpangkat kuwi lho ketoke ya. Delok isik kuwi profile kuwi sapa, delok isik jerone iki lho. Akune iki piye ngono lho. Wong kuwi beneran apa ora? Mau dikandani koncone-koncone iki sayang karo awakmu kok. Malahan nesu-nesu. Urusanku dhewe kok ngono. Lah duwe brabul-brabul dijaluki sing kuwi ya. Garangan goib ku ya. Ngene dikandani koncone ya nesu-nesu duwe-duwe dhewe jare. Piye ngono kuwi terusan? Omongi ya, delok isik akune iki sapa ya, kuwi tenanan apa ora. Terus delok isik awakmu kuwi pantes apa ora kanggo kuwi lho, kanggo kowe ngono lho, pantes apa ora wong kuwi ngono lho. Oh jenenge wong angkatan laut misal ya, profile ganteng, angkatan laut, polisi, tentara ya. Saikine ya nek golek TKW kuwi mesti golek sing wayu, sing kinyis-kinyis. Kuwi to nganu. Durung mesti ngono kuwi.